Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana? Iki aku arep mangkat kerja dulur-dulur ya. Sekarang mangkat kerja kayak iki. Ayo do ngevlog-ngevlog utawa cerita-cerita dalan-dalan utawa situasi keadaan dalanku sing tak liwati dulur ya. Aja lali dulur, engko nek wis nonton di subscribe, di komen ya dulur ya. Lan aja lali jempole. Nah iki dulur aku wis metu neng dalan wetan omahku ya. Iki tadi yo mangkat karo iki ku cerita-cerita ya lur. Cerita-cerita tentang yo situasi dalan sing tak liwati iki engko iki kaya ngopo. Dalan iki rame apa ora ngono ya lur. Nah dadi dalan nek sik dalan kampung, dalan desa iki ya ngene iki lur. Dadi dalane iki ya sepi. Ke omah-omah iki ya isih model desa ya isih rada arang-arang ya lur. Oke lor, iki aku tekan pertigaan. Nah iki pertigaan Patung Kuda jenenge lor. Pertigaan Patung Kuda iki ya dusune dusun Long Putih ya lor. Kayak kiwa iki sekolahan SD ya lor. Sekolahan SD. Terus nek daerah kene iki dalane ya wis aspal, walaupun ya pedesaan ya lho, tapi dalane ya wis aspal. Tapi aspal oke ya rada rusak lur, dadi akeh jeglongane ya. Dadi akeh jeglongan nanti aspal iki do bolong-bolong terus ditambal-tambal ya lur kan. Terus ngarep iki jarak tekan pertigaan ngalor kuwi neng desa Semuten ya lur. Terus lurus terus iki arah Jogja. Terus sekitar 50 meter iki ngarep iki area pasar Dangwesi lur. Nah iki area pasar Dangwesi. Iki mau ketoke ya pasaran lur. Wong iki ana gedang-gedang nang pinggir dalan iki lur. Pertelon lur, kudu hati-hati ya. Nah iki jalan raya Patok Delingo. Iki jalane luwih amba ya lur, daripada sing jalan mlebu mau luwih amba. Kayak iki ya wis aspal. Tapi walaupun wis aspal lur, walaupun wis aspal iki jalane yo isih akeh tambal-tambalane. Akeh jeglongan terus ditambal-tambal lur. Nah, kaya iki ngarep-ngarep iki kan ditambal-tambal ya. Jadi yo iki kamerane ya goyang-goyang lur. Mergo kan dalane akeh tambal-tambalan ya. Kayak tambal-tambalan tadi gun kamera iki goyang-goyang ya lur.
Terus dalane nek sing dalan iki Jogja maksudnya Patok Dringo iki rada lumayan rame lur. Rada lumayan rame iki dienggo jalan pabrikane lho lur. Dadi nek esuk iki rame lur. Nek esuk antara jam 6 tekan jam 7 kene iki rame lur. Dadi dorek makan ning pabrik iki lho lur. Dorek makan ning pabrik iki cewek-cewek utawa wedok-wedok ibu-ibu rumah tangga kuwi ning dorek ning pabrik ku akeh lur. Dadi nek jam 6 tekan jam 7 esuk rame. Terus engko nek sore wayahe bali kerja pabrik ya rame lur. Kadang yo tekan bengi nek pabrik-pabrik kuwi do lembur kuwi kadang jam 10 jam 11 ngono kae yo cewek-cewek agak do bali yo lur. Mergane do lembur to lur. Yo mungkin kaya target apa piye. Nah dalan iki lur, iki dalan iki dalan Rejosari lur, desane desa Rejosari ya. Rejosari Terong iki keadaane dalane wis munggah ya. Munggah. Nah, iki wis lekas munggah. Ya nek motore otomatis kalau motore otomatis iki kudu nganggo gigi dua lur munggah kene iki. Nah rindik-rindik ya, tapi nek banter ya nganggo telu. Tapi nek matic ya berkari nguntir gas ya lur. Nek matic dari nguntir gas iki dalane sik munggah terus. Engko nek urung tekan perempatan Tugu Terong ya. Perempatan Tugu Terong, jadi perempatan ini tengah-tengah ini ono Tugune Terong. Tapi nek zaman dhisik kuwi tengah-tengah kuwi eneng wite ringen lur. Ana wite ringen, terus wite ringen mau ambruk to lur dhisik lur. Ah dhisik kuwi perempatan Tugu Terong kuwi dhisik terkenale perempatan Ringen Terong lur. Mergane tengah-tengah nggon saiki Tugu Terong kuwi ana wite ringen sing gedhe sing wis berpuluh-puluh tahun ya lur. Tapi durung suwe wingi iki wite ringen kuwi ambruk ya lur. Ambruk terus diganti lur. Diganti Tugu Terong. Tugu nang tengah-tengah eneng teronge lur. Jadi tengah-tengah perempatan kuwi digawe Tugu Terong. Nah iki wis masuk desa Terong, tapi dalane iki rada lurus untuk tekan ngarep kae tekan SD ya lur. Iki cacah SD kan wis sekolah raga. Iki ngarep iki SD ya lur. Iki ngarep kanan jalan ke SD, terus iki jalan yang ngiri. Nah ngarep iki lho lur, sing perempatan Terong. Nek kanan neng Patok, nek lurus arah Jogja utawa liwat jalur Cinomati, terus nek kiwa arah Hutan Pinus lur. Nah, iki sing lurus ya lur, mergane arahe kan arah Jogja terus iki sing lurus. Dadi nek sing kiwa perempatan kiwa ki arah Hutan Pinus. Hutan Pinus kuwi terkenale anu lur, wisata lur. Wah kene iki nggon kuwi cedak wisata lur. Wisata Hutan Pinus. Saka wisata kemau kuwi iso ndelok kota Jogja. Kota Jogja tanpa terhalang. Mergane kan iki pegunungan to, pegunungan terus ya sing pinggiran pegunungan kuwi saka Patok tekan Mangunan ya.
kuwi digawe wisata kabeh lur, tapi jenenge ya beda-beda. Sekolah dhewe iki Pinus Pengger lur. Pinus Pengger terus ngidul kuwi ana Gunung Mungker lur. Ngidul sithik ana Gunung Mungker. Terus ngidul meneh ana Pinus Becici, ana Lintang Sewu. Terus akeh lur. Terus ngidul-ngidul tekan Mangunan kono akeh. Nah iki wis medun jalur Cinomati lur. Iki wis kelokan kedua ya, karena mau kelokan pertama, terus iki kelokan kedua ya lur. Nah sing jalur arah pabrik ya lur, arah pabrik sing tinggal lewat sing pegawai pabrik ya lewat kene iki lho. Jadi kene iki jalur alternatif ya lur. Jalur alternatif. Nah iki kelokan ketiga ya terus seko perempatan Terong iki kelokan ketiga. Nah iki jalur Cinomati kene iki sing diarani jalur ekstrim itu lho. Iki dalane ya rusak lho. Dalane rusak karo pemerintah ya ora didandani ya. Karo pemerintah ora didandani. Yo dalane iki akeh sing jero-jero ini lho. Iki tambal-tambalan ya jeglungane jero-jero. Kayak iki nek ora swadaya saka masyarakat lho. Iki menggur ditambal-tambal semen lho. Kuwi ora didandani lho. Kadang ya mengakibatkan kecelakaan lho nek jeglungane jero-jero kuwi nang wong sing lewat kuwi nek kejeglong ya bisa tiba. Nah iki kelokan ke 4 atau ke 5 ya lho iki lho. Nah terus sekitar 100 meteran kuwi untuk sing dijenengke tanjakan ekstrim Cinomati lho. Nah iki kelokan ke-6 lur, kelokan ke-6 ki kanan ya kelokane. Nek kono mau kan kiwa terus ya lur, kiwa. Terus kono kuwi kanan ya. Kelokan ke-6 ki kanan. Nah terus iki kelokan ke-7 iki ya kanan meneh lur. Nah iki wis lekas dudunane iki rada jero iki lur. Iki terus kelokan ke piro iki 8 iki ke kiwa. Nah iki lur, iki sing jenenge tanjakan Cinomati lur. Kene iki kudu hati-hati lur. Kudu hati-hati nek motore ora rusak, ora sehat. Kuwi munggah kene iki kudu hati-hati. Mergane kene iki dhuwur tenan lur. Nah iki lur, pas gontrek iki paling tengah-tengah lur. Tengah-tengah tanjakan gontrek iki mau ya. Nek medune kuwi kudu rime barang iki ya. Rime sing pakem ya lur. Nek ora rime ra pakem, keadaan boncengan medun kene iki ya kudu hati-hati. Munggah motore ya rusak. Medun ya rime kudu rime sing makan lur. Mergane nek ora ya kondak kebablasan lur. Nah nggon sing tanjakan kono mau akeh motor sing ora kuat lur. Nah mon kuwi misale wong iki jarang liwat kene utawa ora tau liwat kene, kuwi nek boncengan nek motore kuwi yo istilahnya ora tau liwat kene, kuwi mesti ora kuat lur. Ora kuat. Kadang wong nek ora ngapal ngono kuwi munggah kudune nganggo gigi siji ya nek motor persneleng kuwi. Kuwi nganggo loro utawa telu, gak engko lek pernah tengah-tengah kayak kagol. Ngene iki sing mengakibatkan ora kuat iki ngono kuwi. Tapi nek sing wong wis kulino nek boncengan utawa nggo beban abot, kuwi sponsor mesti wis nganggo gigi siji. Nek mati kuwi berkari nguntir gas lur, tapi nek ora rusak engko nek tengah-tengah ya mandek lur. Nah rata-rata wong sing nek dhuwur ya, maksudnya wong sing kaya aku sing omahe dhuwur kuwi motor metik kaya sing tangguh iki ya matik ta iki lho.
kosmetik iki. Dadi roller kuwi nggon CVT lho. Kuwi wis dirubah lur. Nang bengkel to lur kon ngrubah. Nah, roller kok mau kon ganti sing motor ki men iso rusak. Ngono kuwi engko bengkel kan wis ngerti to lur. Ngerti. Nah, iki wis jalur Cina matine wis entek ya lur. Iki wis tekan pertigaan cegukan. Iki nek kanan mau arah Piungan, terus iki sing dene arah Yojo. Nah, iki wis metu saka jalur Cina Mati ya lur. Iki wis jalur Wonolelo Pleret. Nek kene iki dalane wis alus lur. Nek kene saka pertigaan cegukan kemau kuwi dalane wis alus. Dalane wis alus iki engko tekan pertigaan Bawuran lur. Pertigaan Groso Bawuran. Dadi aspal iki urung suwe. Iki le dandane utawa nganyarke iki saka jalur Piungan tekan Groso ya lur, tekan Segoroyoso. Nah, tekan pertigaan Segoroyoso Bawuran. Dadi nek ngalor kuwi arah Bawuran, terus nek lurus kuwi arah Groso. Tapi dhisik dek urung didandani, urung diambake, urung diaspal ngene iki. Dhisik ya dalane padha sing jalur Cina Mati mau lur. Ya akeh jeglongan. Ya dalane yang gronjal. Tapi alhamdulillah ya sekitar setahunan iki didandani dialeske ya aspal lur. Yo wingi pas garape sing lewat kene iki ya sedikit terganggu ya lur perjalanane. Engko dialihkan ngono mubeng-mubeng. Kadang nek sing wong ora sadar engko dialihkan mubeng-mubeng dalane angel kadang gersulo lur. Kadang gersulo kok dilawatke nggon kaya ngene dalane angel kan ngono. Tapi nek wong-wong sing menyadari kuwi ya ora ngomong-ngomong wong iki engko bakale dalane iki alus, awake dhewe sing ngliwati. Terus yo kabeh iki kepenake lur. Ya rame awake dhewe lur. Semua orang kabeh wong sing ngliwat kene iki dadi kepenak nek dalane alus. Dalane alus diambake ngene kan seliring-seliringan yo longgar kan kepenak to lho. Jadi dalan apik iki kabeh wong iso manfaatke. Dadi ora ming wong sing cedhak kene, ora ming sing ambil lewat kene iki ora lho. Kadang sing wisatawan sing arek neng hutan pinus ya. Neng hutan pinus iki ya iso manfaatke dalan sing apik iki. Nek biasane dalane ya angel grujal-grujal, nek dalane ales ngene iki ya kepenak. Nah, baleni jalur Cina Mati mau lho. Jalur Cina Mati mau kuwi ora entuk diliwati karo bis sing gedhe ya lho. Bis gedhe sing bis wisata kuwi ora entuk liwat jalur Cina Mati utawa truk-truk sing gedhe. Margane kan kelokane nekuk-nekuk lho. Dadi nek sing bis gedhe-gedhe iki ora iso nikung lho. Dadi engko malah ora tekan dhuwur. Nek sing bis gede-gede kuwi karo truk sing gede-gede kuwi. Tapi nek sing truk cilik terus mobil-mobil biasa kuwi oleh liwat kono. Terus karo mobil-mobil sing wong arek wisata lho, arek wisata ning hutan pinus kuwi kadang yo oke sing kagol nek sing munggah jalur ekstrim Cina Mati mau. Dadi kadang yo kagol iki ora kok mergo ora kuat lho. Yo asline iki mergo kagol. Kagol iki yo seharusnya saka ngisor ki nganggo gigi siji gek kuat kuwi nganggo
loro utawa telu kan dadi kagel to. Engko wis kebatet abot dioperne tengah-tengah dadi ora kuat. Ngono ya, Lur. Nah, iki ngarep iki pertigaan Groso Bawuran, Lur. Dadi nek ngalor iki Groso ya, Lur. Nek ngalor iki Groso, iki kanan iki Groso. Maaf ya, Lur, nek ngalor iki Bawuran. Terus nek terus kamu Groso. Kayak iki aku sing liwat jalur Bawuran, Lur. Sing iki jalur arah Bawuran. Mergane apa aku liwat kene? Mergane kene iki sepi, Lur. Sepi, akeh persawahan. Nek sing liwat Groso kayak mau kan anu to, Lur. Wis padet ya. Jadi pinggir jalan iki wis rumah padat kabeh. Tapi nek sing jalur iki jalur Bawuran iki isih akeh sawah-sawah ya, Lur. Kayak omahe ya isih arang-arang. Dalane yo sepi. Dalane sepi kuwi nek mlaku ini kan konsentrasine kan ora terlalu sepaneng ya, Lur. Jadi iso nyantai lho, Lur. Pikirane iki iso nyantai. Nek liwat dalan sing rada sepi ngene. Tapi dalane ya rada grunjal-grunjal ya. Akeh tambal-tambalan ya. Nah, ini iki kan dalane akeh tambal-tambalan lho, Lur. Jadi ya kudu rada hati-hati. Karena media ini ya, Lur. Media ini iki ora iso stabil lho. Ora iso stabil. Gambar ini terlalu goyang-goyang ya, Lur. Mergane dalane akeh tambal-tambalan nih. Dadi niki nek numpak motor ki jumbul-jumbul ya, Lur. Jumbul-jumbul mergo kadang bergelombang, kadang tambalan, kadang jeglong. Ngono kuwi dadi nanti video ini ora stabil, goyang-goyang terus gitu. Apa meneh meng nganggo HP ya, Lur. Mungkin nek nganggo kamera sing apik ya, Lur. Sing eneng stabilisere ngono kae yo hasilnya iso apik, Lur. Hasilnya iso apik, iso bening. Kayak yo ora goyang-goyang lho. Tapi nek nggo HP biasa ngene iki kurang stabil ya, Lur. Tapi ya ora apa-apa ya, Lur. Ora apa-apa. Sing penting berusaha sing apik ya, Lur. Gawe video sithik-sithik iso ngibur dulur-dulur ya. Ya apa mengker video dalan-dalan ngene sing biasane ambetino tak liwati. Terus karo ngobrol-ngobrol sing ora jelas ngene. Muga-muga iso ngibur dulur-dulur lah. Nah iki daerah kene iki jalan Ngablak ya, jalan Ngablak. Desane desa Ngablak ya, jalane iki jalur Piyungan Pucung kaya lho. Nek ora salah iki jalur Piyungan Pucung ya. Tapi desane kene iki desane Ngablak. Terus iki daerah kiwotongan kene iki nggo mbuangi sampah ya, lho. Nggo mbuangi sampah. Terus ngarep kae 50 meter kuwi pertigaan. Nah, kanan kuwi neng TPS pembuangan sampah Piyungan iki lho. Nah, iki lho kanan iki lho. Iki neng TPS pembuangan sampah, tapi wingi-wingi iki ditutup. Pembuangannya ditutup ya. Jadi terlalu kebak, gak ditutup. Saiki udah golek papan dhewe-dhewe tapi terus diobong ngono wae lho. Sampai nah iki nek lurus iki tekan Piyungane iki sampahan ya, Lur. Terus iki jikuke kiwa ya, Lur. Jikuke kiwa kene iki sing jenenge jembatan Ngablak ya.
terus iki engko 50 meter ngarep kono awake juga kanan ya lur. Awake juga kanan iki metu jalur Sri Mulih lur. Terus nek terus mau tembuse Lor Pleret lur, berarti Lor Pleret ya desane nanti ya lur kok lari, tapi tembusnya iki dalannya dalan pertigaan Lor Pleret, jadi Lor Pasar Pleret. Nah, pertigaan Ponogaran lur, jadi tembusnya pertigaan Ponogaran Jambidan. Nah iki jalure metu jalur jero meneh lur, jadi ini aku can dina iki metu jalur sing jero ya lur, mer sepi ya men iso ngobrol-ngobrol ya lur. Nah iki ngarep iki kiwa tengen ya lur. Nah kae kiwa tengen iki ning omah dawa-dawa lur. Iki persewaan genset lur. Kayak ngarep iki omahe lur. Kae wetan dalan kae yo omah dawa meneh kuwi nggo ndeleh genset ya lur. Genset iki iso beratus-ratus ya lur. Nah iki sing jenenge persewaan Sri Mulih ya lho. Persewaan sound genset. Kuwi persewaane genset iki iso sak Jawa ya lho. Berarti yo ora mengkur sak Jogja kene iki ora lho. Persewaane iki yo iso sak Jawa. Jadi kadang ki genset beratus-ratus ngono kuwi. Kadang ki iso ora ono lho. Dadi ora ono iki iya ya, ora ono niki entek disewa iki lho lur. Nah, iki nek terus ya lur. Terus iki engko tembuse perempatan rumah sakit RC. Jadi perempatane kuwi jenenge perempatan Banjar Dadap. Perempatan Banjar Dadap. Kuwi iso uga diarani perempatan RC ya. Mergane kidul perapatan kulon dalan, kidul perapatan maksudnya kidul perapatan kulon dalan. Kuwi ana rumah sakit sing jenenge Raja Wali Citra. Kuwi rumah sakit RC, singkatan Raja Wali Citra. Jadi iso diarani perempatan RC, iso diarani perempatan Banjar Dadap. Engko nek tekan perempatan kuwi aku lurus ya lur, aku lurus. Nah nek kanan kuwi tekan Kota Gede lur, nek kanan tekan Kota Gede. Terus nek kiri kuwi tekan Pasar Pleret. Terus nek lurus tekan jalur alternatif Giwangan utawa terminal Giwangan. Jadi aku iki engko sing lurus ya lur, mergo tempatku kerja, tempatku mbok gawe kuwi saka perempatan iki ngulone ora ada lur. Ya mungkin sekitar setengah kilo ya lur. Ora kleru iki sekitar setengah kilo saka perempatan Banjar Dadap utawa perempatan RC kemau ya. Nah, iki ngarep iki lho lur. Ngarep iki perempatan Banjar Dadap utawa perempatan RC. Iki perempatane ya rada rame ya lur. Tapi ora ono bangjune. Kayak tadi kudu dijogo ya. Ana sing jogo, sing nyegati kae lur. Wong-wong kene ketok lur. Wong-wong kene sing jogo ya lur. Nganggo sempritan ya lur. Jadi ya kudu sabar nang perapatan kene iki mergane
yo jalannya rame to lur. Yo iki aku sing lurus ya lur. Aku sing lurus. Nah, iki kan gune leku Kudawe iki jenenge dusune Banjar Dadap ya lho. Dusune Banjar Dadap. Kecamatannya Banguntapan. Terus kelurahannya Potorono. Iki ya wis cedhak lur. Ngarep kuwi sekitar ya 20 meter ya lur. Jadi perjalananku wis ngono kuwi lur. Iki aku wis tekan tempat kerja, wis tekan gawean ya. Nah iki wis tekan gudang gawean. Ngono wae sak dulur ya. Dimaafke nek eneng salah kata, salah ngomong ya. Muga-muga esuk iso ketemu karo video-video liyane lan konten-konten liyane ya dulur. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.